Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Janur gunung kadingaren nganti persasat kaya ora percaya kelawan paningalku dhewe. Iki ora mangling kaya adikku Ndwarawati, Yai Prabu Kresna. Waduh adikku di adikku. Ya kaya ngene iki lho sing tak karepake ora pendak-pendak pun kakang ingkang sopan marang Rajeng Ndwarawati nanging kala mangsa. Wektu ingkang mirunggan Yai rawuh ana ing Rajeng Mandura. Padha kandharja sak rawuhmu Yai. Ih, Koko Prabu. Tan sampun ngeneng kawi dadan nering sambi kula sowanipun ingkang raying Ndwarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga kepengin pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yo tak tampa. Ya mung tiba padha-padha. Gandeng nadyan Si Aditya Nama Taruna pun Kakang Tirma Werda nanging tancepe Narendra Mandura kelawan Narendra Ndwarawati. Mula dosa apa yang bakal tak sandang yang tak wani nampa marang sembahing sira Yayi mung tiba sepadha-padha. Koko Prabu dadosaken bombong. Raos sing manahipun ingkang raying Ndwarawati. Oh, nun pamunten nyuwun. Nata ingkang abdi pun prakuto kula jumadeng dawuh so ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula ing Ndwarawati. Sinuwun Prabu Kresna. Iya ya, Kakang Prakuto ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana Kakang Prakuto. Oh, nggih kula pundhinga jimat paribih. Dayanana ing kasandhur sanla dipun sekedhaken anggenipun lenggah wonten ing Gatri Brajeng Mandura sinuwun. Ya Kakang Pati Pragoda kaya ora kurang kepenak. Raptaku ning kedhaton negara ing Mandura dina samengko iki Kakang Pati Pragoda. Yayi. Apa to kang dadi darunane dene sira Yayi rawuh mongko tanpa cecolo ingkang sadurunge. Cilik Si Adi ngaturake nawala. Prakuto, wonten dawuh. Ngaden kedaton Mandura iki ora nate tak agem pasewakan nanging rak ya mbaya diresiki. Ing ngatasen Alindra lagi paring pangandikan kok ana tekek iki lho. Oh, pancen menika kula ngu. Sabab pawarta ingkang sampun kawentar. Satu kewan tunggal menika awis. Ning rak ya ora ning pasewakan. Ha nggih mangke kula pindhaipun. Hehehe, mboten nate dipun resiki. Yayi, wonten maring adawu sing gedhe pangapuramu. Mergo Si Adi ngerti waran pambegane pun Kakang. Pun Kakang yen paring pangandikan ora kena diganggu dening sapa wae lan apa wae. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Sabanjure Si Adi keparenga paring dawuh. Apa to wigatine dene Si Adi rawuh ana ing negara Mandura? Koko Prabu, netepi dateng jejering tata krami jernyatanipun ingkang rayi menika tinemu Taruna. Mila mboten ana mokal menawi kala mangsa nadyan awis-awis kula sowan nanging rikalenggan menika sowan kula namung mligi nggadahi kaperluan pribadi. Inggih menika tuwi dhateng karajan tuwin kalajenganipun kula warga Mandura, Koko Prabu Mandura. Dalah-dalah. Iya iya Kresna. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Si Adi duwe lekas ingkang kaya mengkono tegese ngraketake pasduluran antaranipun Kakang lawan Yai Prabu Ndwarawati. Malah gandeng dina samengko ana wektu ingkang mirunggan pun Kakang wis suwe nggone mendhem rasa kepengin nyuwun priksa lawan Yai Prabu. Babakan menapa Koko Prabu? Babakan panggula wentaing negara. Nadyan Ndwarawati lan Mandura kuwi Si Adinipun Kakang padha-padha tunggal wong tuwa. Nanging panggula wentaing negara tumrap pun Kakang ing Mandura. Aku ngakoni yen to kalah wasis, kalah pertitis. Lamun gula wentah babakan negara ketitik. Undhakaning negara Ndwarawati nganti persasat ora iso dibendung dening apa wae. Tentreming para kawula, ayeming para kawula. Uripeng para kawula ingkang katon kerta tata lan daharja. Katon dolamun sira Yayi tansah disengkuyung dening para kawula ketitik negara Ndwarawati tansah katon ayem lan tentrem. Murata coba. Ora ketang seklimah, rong klimah pun Kakang tuturana supaya Mandura aja kebangeten nggone kasoran lawan Ndwarawati. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula.
kula nyuwun mapunten menawi sak mangke sampun kinten kula menika tiyang nem ingkang mulang dateng piyai sepuh. Ora dadi ngopo. Merawi mboten dados sabab menapa kok Prabu iki mboten badhe lingsem jernyatanipun wonten madane pasewakan negari Mandura menika kathah para nayaka punggawa mandhapipun para kawula ingkang sami andher. Menawi ngantos sak mangke midhangetaken pengendalipun paduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu iki mboten lingsem, Yayi. Wong gayuh kawruh sarta ngelmu mau yen to linambaran rasa isin mesti ora bakal iso gayuh ngelmu lan kawruh mau. Tumrapun Kakang wong gayuh ngelmu lan kawruh mau ora ana rasa isin lan ora bedak-bedake antaraning siadlan pun Kakang pun Kakang kang luwih tuwa siadi luwih eno. Nadyan luwih enom nanging yen to ngelmune luwih akeh tinimbang sing tuwa. Dosa apa lan apa kliruk-kliru yen to sing tuwa nyuwun wulang kalawan sing enom. Makaten kok Prabu ya. Menawi kula makaten mboten kitang klimah kula badhe munjuk atur estunipun tiyang gula wentah negari utawi Nalindra ing menika dados makutaning bangsa lan sinambiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajining praja menika Nalindra menika wonten saged nindakaken piwucal ingkang sampun ate dipun ngendikaken para sepuh inggih menika Nalindra kedah nggadahi pambegan tata titi titis tetes tetes lan tutus tata titi titis tetes tetes lan tutus tegese piye nun sewu menika mboten sedalu lho iya tata tegesipun Nalindra kedhasaken maranata sagung para kawula dasih maranata ing reh samukawisipun inggih bab samukawis ngelaturakan wonten ing mriki menika mboten ngemongaken panggesanganipun nanging ugi babakan wastra lan bugo kawula mboten kenging kekirangan babakan wastra lan bugo tuwin panggesanganipun kedah ketingal ayem tuwin tentrem maranata negari menika mboten gampil ya sak panjure titi menika kedah taliti ing samukawisipun tegesipun Nalindra menika kedah saged ngrampungi perkawis lan teliti anggenipun niti priksa dhateng perkawis menika kala wau sampun ngantos ke seluruh margi ingkang klintu ingkang lepat kedah dipun pidana ingkang labuh tumrap negari kedah pinatrapan kanugrahan ingkang sak traju tuwin sak bobot ya sak banjure titis nindakaken utawi ndhawahaken pangandikan kedah pratitis sampun ngantos damel gelaning para kawula kuwi titis sak banjure tetes tetes menika tegesipun kedah andhedana utawi tansah peparing dhateng sagung para kawula sampun ngantos inggih menika kesugihanipun Nalindra kesugihanipun praja menika dipun agem dening Nalindra menika piyambak mangke pimindak mboten prayogi kedadosanipun ya kuwi tetes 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 menika pangandikanipun kedah anetesi mboten kenging banjine banjir ladan utawi mboten kenging blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentri menawi ngendika ingkang sampun kawiyos kedah netepi dateng sabdo Brahmana raja sabdo pangandikaning Brahmana sepisan mboten kenging wulawali sak banjure tatas tatas menika ngrampungi perkawis kedah kanthi tuntas mboten kenging perkawis menika kala wau tumunten mboten paripurna ingkang sak mangke badhe andadosaken eteling ngapi tadosanipun para kawula tutus sing pungkasan tutus sing pengkasan menika tutus menika tali Nalindra kedah saged dados tali tumraping para kawula manunggalaken para kawula ing mekaten Koko Prabu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged nindakaken menapa dados aturipun ing rayiing Ndorowati kula kinten Mandura badhe sak traju kaliyan kawontenanipun Projing Ndorowati Koko Prabu ratune ratu tama pati-pati lino pranayaka tiasraharjo panegare becik-becik parandene tandati kaliyasing kala bendu malah bangkit mangkinan dokter rup
beto kang ngeribati Tindre matani maswaka negari Manduro nalika semanten Nata Prabu Baladewa ame dhahataken sabdanipun ingkang rayi nalindra Indrawati nglenggahi kanyut nang wardu kanyut ujar ganten wardu jarwa keca nang ndur ngabang ida ndur manting dasaring pertolo kasaru geger jaba apa to kang dadi tarunane ora ana matan prakorane gajah medha saka wandulan kejawi namung sowanipun kuna kawan karang kadempel nengke kawis jengalake lurah nolo garing Petrus malura Bagong ing sami winggah wonten ing dadrohe projeng Mandura nyerwepe pindha soto keterangan karya cingak kang samya mulat pindhaing sangya para panapana kawan binarung sangganing para nayake ing sami gantung sepa mangro bae para kawule kawule kanca pihak rodayo minggir jalur dalan Jagat Pangestu Boro Wilatal Persono iya kok wonten ten timbalane kadhawuh kok Prabu durung ngendi sawetara nggonipun kakang nampa pangandikaning sira Yayi Indrawati Wilatal iki lak ora Pak ora pangling iki kaya apa kawan komplit nolo garing Petruk Bagong sing sowan ana mrejing Manduru kok Prabu nggih ngeden kados menapa kok Prabu tau tati nampi pangudhangipun pono kawat mbok menawi anggenipun sowan menika wonten atur ing badhe kakunjuk ngeso paduka Kanjeng Kakang Prabu mila klatrian dangu dhateng sowanipun pono kawan ketiga menika Yayi prayoga nunggone lenggah ih sampun mboten mirang prayogi ih Nala Garing padha kan raja saprapta Nala Garing rekapa istripun Ndara Baladewa nireng sampi kula suwanipun ingkang abdi pun Nala Garing kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mabet iki kula kunjuk yo tak tampa pangestuku tampan ngono kula pun ninggo jiman paribeh dalem ing kasantosan eh Petro padha kare rasa saprapta Petro pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng nireng sampi kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk yo tak tawe agong e apa gong wis senengane ora boyo sing sopan kaget e aku Bagong padha raja saprabtamu. Mangajengipun Ndara Baladewa wilujeng nireng sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk. Ya atompo. Ya padha. Truk. Pas susu. Jarem. Masalahe kok. Truk. Engko nek gedhe. Sik,
orang usah bodoh gud seksi ke ini tak takon ini sih. Oh iya iya wonten wigatos menapa monggo timbalanipun sinten Prabu Mandulo sing dadi juru bicara sapa sapa tru Amanut kowe apa aku nek omong sok klera-kleru kowe wae mah aku wedi karo sinten Prabu Mandulo Bagong kowe apa ngapa juru bicara jurubicarae apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek ngomong wis. Sing dadi jurubicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong luwe ngarep. Ngandel ora. Yo mundur mundur mundur. Ya. Ning ora ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Nang wis pokoke iki sing iso ngladeni mung aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saya aku tak takon. Nggih. Apa sebabnya kok dadi ngrudut tekan Negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambo, aku iki juru bicara kok radong. Juru bicara iki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun. Kemarin ngaturaken tebah, Siti Sekel bilung teling ron klapa ampun ta ambo bilung wonten padha anggen kula mujatun sopandha Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Yo, ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah mabekti Petruk Gareng ngaturaken sembah mabekti ugi sejatosipun sawang kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar. Nggih, bapak kula Semar. Tong ora sembrono. Ngono ndak nek kono nesu bahaya. Santai, santai. Bapakmu kok ana anak-anake tekan Negara Mandura iki wigatine apa? Ah, menika ngaten sinten. Bapak Semar menika di masa pandemi menika menika damel kegiatan kegiatanipun mboten sami kejawi namung damel padepokan. Loh, bapakmu gawe padepokan. Nggih. Lha, wigatosipun padepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempakipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sifatipun positif. Tegese kuwi sing positif kok dipresake. Maksudnya kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten semedi. Oh, bapakmu semedi. Nggih. Bapak semedi ento sasmitaning jawata jarene saka guru salah sijine padepokan niku kudu dibangun nganggo wujute nggih menika kayu jati wangi. Kayu jati wangi. Bener to, Tru? Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi anu kayu jati. Kayu jati wangi sikinarya saka guru padepokanipun bapak. Monggo ngendikanipun bapak sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sak pengeripun negari ing Mandura wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nek ngerti tak kon. Sapa sing nandur, Tru? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya ngalengka diraja. Mungsuhe. Ku mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati, Pancawati. Ah. Gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dinggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujude padepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Tru? 9:30 liwat. Hah? 9:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula boyong wonten ing Karakadempel ewa semana, semono. Ewa semana menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye, Tru? Wis manut. Rame wani. Piye-piye ya wani kok. Wong adhis diurut dikongkon bapak kok.
Sekongkon bapak iki niate mung wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung urup-urup. Bareng geger engko kowe mung mlayu, ora niat nang oke. Okay. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken rawarawe jeneng katon ora doyan. Arep ngopo kowe? Arep ngopo? Iki lho, rawe-rawe rawe-rawe lantas malam-malam butung kok rawarawe. Wah, kulino gereng e. Ayo. Rawe-rawe lantas malam-malam butung. Kula mboten nrimakaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik panjenengan tau tate dimong karo Semar, di tau tate dimban karo Semar kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cetil. Piye? Aku lek rokok sih ya, Truk. Aku titip, Reng. Wes aku ora titip, ya iki gak titip gawanan sisan yo. Yo, Reng. Rene yo, ora asa iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok ngarjo minggat kok. Bagong. Bagong. Nun. Kok guneman ngono wis tak pikir urung. Kowe guneman kaya ngono wis tak pikir apa urung? Ah mesine uwel nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman ku mesti tekan pikiran sik kok saya tak takon karo kowe. Bener ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astro Godo Majono kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka, jati pusaka. Mergo kae sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku kuwi turune Eyang Rama Wijaya. Sopo wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lah kok tadi bapakmu mung kepengin bangun padepokan wae kok dadak anggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuhe negara. Iki rak wancine akeh penyakit ora kena padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk ora kena padha sakepenake dhewe padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ning endi di papan iki. Ngerti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padhepokan iki? Anggepe piye? Kuwi nglumpuke wong pirang-pirang, kuwi nglumpuke kawula akeh cacahe. Mesthi kok bakal ana ana kahanan sing ngedapet tapi bapakan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya, lho nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe ora dewa. Ora. Lah kene. Ora ora dhewe kok sampean niku bingung. Tur sampean non sewu lho. Kok mengeng-mengeng niku pripun? Masyarakat dipengeng-pengeng ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang ra masalah, tanggap darurat tekan sok tahun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora meng gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet jo kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih gareng-gareng Petroniu. Niku nganti ora iso obah, kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, dok kaya ngene tak nehi, solusi ngene tak nehi keringanan, kowe entuk pentas ning penontone terbatas, ngono apa piye? Bagong. Ha sapa kowe? Aku nek ngene iki wis ora iso dindakke. Ora sampe nang ae dhewe. Loro kowe. Nang ati loro, nek kula dhewe ngelih ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kose iki rembug kayu mong rembug apa? Oh iya, Dik. Kayu. Bali nang kayu, topek bali nang kayu. Ngemeng njaluk wektu sedelo. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik, diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system, modiar kabeh. Kalau ora dipikirke. Ha, kudu tak pikirke, kudu ana solusi, ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem ayo, kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi.
Kowe malah salah nggon kowe, salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Ngaket. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedani apamu? Aku ateh anggar alasan dasarku bener ya karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampean, Mas. Aku mengelenge karo sampean. Neng isor sampean ki menungso akeh banget. Neng isor sampean ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jopo gedeng kok. Buto, oh nendau, bila tanya, tinggi ku lo lebat manggil lo singgir ku, manggil lo singgir ku, yun maafun dan Sugi, melarat, Sugi, oh Sugi, wong edan, kok rambungnya ditututi ku ndak malah kepindangan musuh poro-poro kawan, nge sakit kan. Cule nyawaku ning ngono. Kowe alasan tuku rokok. Wah, wis netoke unek-uneke ngatiku truk, mbangane dadi setruk. Ha iya. Mane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-uneke ngatiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Wis ora apa-apa. Men do mireng, men do dipenggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili. Terus piye iki? Baladewa nesu. Baladewa nesu. Ha. Panawan Jawa minggat. Glandang nang kono. Mulai ya. Ah terus. Ah piye? Ana aku ya ora wani. Aku ya ora wani. Wah. Bes. Terus lemu tak tindek barang kupingmu men ngapa ya? Hah? Kayak tak takon Petruk dadane kan di tato jantung barang iki men ngapa? Aja pula ana masalah ngene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wis, kono mulih-mulih omong karo bapak nek aku pamit mati, Gong. Ucang kami ora bilangan aja sok nyebut mati mati kene ora mati ra awake utawa mati menungsane engko nek mati rezekine ben kowe ora ngrasa wae telung sasi mati rezekimu iki ha isih arep ditambah sesasi mati rezekimu kuwi ya melet-melet kowe iya ning ra ya ngawas ora iso nganggo peraturan apa kowe ora nek dineng kene manut-manut ngele sesasi ha iya rong dina wis melet-melet te minggat kok malah ditunjung lunga iki Baladewa tekan kene tandangane meneng nganti kowe ana apa-apa rak
wis percaya aku iki wong e de penemu aku wae anggo bener iso ora bakal aku wong bener kok kalah ora bakal arepmu. Aku piye kok? Ana tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadang oleh udan boko 5. Ana guys. Ngelulu. Seneng ngelulu ana. Ngelulu ya men. Aku lagi esmosi muni. Yo yo nek ora san dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel wadake. Eh, tandangane. Nek pancen ora meneh kayu jati wangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bali ora entuk gawe. Ucap kacarito. Nalika semanten eling-eling kuwi ora Bagong winongwong dewane. Ana kilat sak dobyaran ingkang kilat. Anggane iki lho ora Bagong, ical wujude iki lho ora Bagong, salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa. Iki cah iki len go sandangan diwadahi apa ya? Truk. Rene ya, Truk. Ngopo? Ucul. Kok meleleng. Eh, dong ngopo iki kaget? Lho, ora krasa wong. Pengilan. Jagat Dewa Batara. Ya jagat pangai jenggot. Wah, ora wet iki entuk sandangan semanten iki. Mbok wis, iki pokoke rasah. Pokoke ana omong kok ndang minggira iki. Aku arep mungsuh Baladewa aku arep gileleng iki. Oh iya, nek kala nggawa nenggala. Bagong kowe ngembari Baladewa nyunyuk nenggala, jeblok di adamu. Jer. Meletus balani luwe ya males ya ngurusi Bagong males ya ayo amur surau ratan saya ratan imbang yang panca pacang kuku karpe jeng sawah sorah tanan sira ngece marang Rama Mandra Prabu Baladewa. Saya ngewah-ewahke marang Rama Mandra Prabu Baladewa kaya ngias dadane Rama Mandra Prabu Baladewa. Ora iki. Iki kok entuk sandangan saka ngendi? Eh, jaleng. Kuwi entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang jaleng malang grok. Menungsa e padake jaleng ora. Iki bakal iki. Eh, aja ngawur. Iki garwane Irowati. Irowati dasmu iki. Irowati iki garwaku. Jangan macam-macam. Wong arep mudar kok werna-werna ya terus mengke wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutho apa ember dicek ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya ngelakuin untuk mantra Prabu Baladewa. Orang minggat bali negara yang jemul. Kelaku tak ajar dari kamu. Eh, kau sing tak ajar. Thank you.
dipun pirsani para kawula alit. Ingkang kasipun kula Prabu kok ngladeni kaliyan Bagong menika rak saru kok Prabu menika nalindra Bagong menika namung dapur kere nggih mawon. Namung pono kawan menawa ora tatenan. Lah orang yang mawake nase moto manjur Prabu kula dhewe dikembali karo pujute Bagong padha karo pun Kakang ora. Ora trimo nase ngatiku. Wajah juweng kuandane. Tak luweng kuandane. Ora bulan remut orang. Wong ora bulan remut sampun ngantos ngladosi. Datang Bagong ngan malah pirang biang Pak Prabu. Yo yo prawoto yo. Trenggiling. Kleru. Diwasli ngekep mempeng. Kusik nek kowe. Nek kowe karo Bagong mesine nek kowe dadi aku, mesine kowe nesu. Lho, Bagong wong temen apa mewo, mewo. Bagong kok iki Bagong to? Ya ngerti ya. Iya iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong mun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane kuwi Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Piye iki? Aku njaluk pengadilan. Piye monggo babakan kayu jan tiwange aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wis ngendi papan iki anggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak pinae dhewe. Piye Kresna? Aja mung kaya ngono Kresna, aja mung ilang sumana mangadinimu kowe. Ana sasmintane sing jagat wasane Bathara. Bathara wasane jagat. Aku ora nrimake. Piye ngandi ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Glandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ki malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe bali. Iya. Basa aku ratu gustimu. Aku kok lho wis to rasa aneh-aneh. Aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku bolo dewa. Iya, iya wis ngaten ki mawon kowe Prabu. Wah, kowe aja manut. Pak Prabu Baladewa Bagong kula suwun kondur. Bali ngene. I wonten Karang Adempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu jati wangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar priyambak. Ngaten nggih Pak Prabu? Iya, Sri Baladewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang diabanon cinawi. Setan rata tenan malah suluh bareng. Kalangkung tresnandra marang diabanon cinawi. Ngencing kok di bolan baleni. Lha niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bako. Menang. Sampun Kakang Prabu kuntur ya Kresna. Ning ning cuca. Tang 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 t
Ora kowe gumujeng kok. Hei. Ora. Oh iya kuwi kok dadak. Tresno piye? Sampun kajengipun monggo sak menika. Kundur wonten negari Mandura. Lah monggo nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun Kristi Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas, kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dinten iki tekaning Semar ning negara Mandura. Monggo kula dherekaken ora Bu. Bebeda senengane bagong kok kowe ora. Tarpa kriya Wisnu toya kancen anang abis. Wong ketawang kok takepane jenenge Wiyaga. Ngaten keli bule padha ande. Isin aku suwe-suwe. Kene isin nek ora aku edan. Apa ora? Kang, hei. Salin kene ayo gojek nang nggon gara-gara. Yo. Rawuh wonten ing Kayiwangan. Oh, Manik Maya. Aku tak takon karo kowe, jan-jane kowe iki nganggep aku apa? Panjenengan kadang kula sepuh, tetep kula badhe ngabekti kalawan Kakang Ismaya.
jernyatanipun kula tinemu karuna kakang nadyan kula sampun lenggah wonten ing kadewatan nanging tetep titah ing wajib nami sembah kula namung kakang Badranaya. Wah, matur nuwun. Lah iki ngene guru. Aku iki lagi duwe panjaga ya kuwi mbangun padepokan. Padepokan sing tak bangun mau dadi papan para kawula nggone padha nglumpuk padha nularake marang kepinterane para nom-noman sing padha sinau. Mergo ning kono bakal tak wenehi ya kuwi wujuding wedha-wedha kawruh lumantar tulis lan iso diwaca lan iso dienggo wong kepinteran. Lah ning aku entuk sasmita nek padepokan mau kudu dibangun salah sewijining saka kudu saka kayu jati wangi sing mapan ing astana Gadamadana. Monggo aku nembung karo Sinuwun Mandura didhawuhi supaya ya negor dhewe supaya nyempal pange dhewe. Aku wedi nek nganti ana walat mergo kuwi dudu kayu jati sabaene. Aku tak ngejak karo kowe mudhun ana ing jagat. Aku wangi-wangono supaya Prabu Mandura Sinuwun Baladewa percaya karo apa sing tak dadi panjangkaning Semar Badranaya. Monggo Kakang Semar kula dherekaken. Sinawi alah dal Kakang Semar nggih kula sinuwun raja sak tekamu Kakang Semar wilujeng Kakang Mayantaka wilujeng nggih sinuwun Bagong nalika sepur suwan ana negara Mandura ing wigatine mbok utus kaya nyuwun wujuding kayu jati wangi monggo nyatane kayu jati wangi kuwi kayu pusaka kuwi kayu jati pusaka ingkang tukule ing astana Gadamadana. Astana Gadamadana kuwi papan petilasaning sawarga Prabu Rama Wijaya. Ing nalika semana mejang Asta Brata kawan kadange ya kuwi Prabu Barata. Sawise mejang Asta Brata tumuli nandur wujuding kayu jati wangi karo pratandha yen to ana ing papan kono tautate mudhuning pepakem Makutarama. Nggih, nggih. Ingkang sepisan. Nggih, nggih kula ngertos. Mergi kula rumiyin nggendereke kula mbiyen ya melu. Dadi kula ya kelingan. Lenancepke winih ayu jati wangi kemawon kula ya weruh. Malah saiki umure pun mangabad-abad wite gedene ora jamak. Ah, sir kula niku mung arep kepengin mboten ketang sithik kula tak nyempal tangi kayu jati wangi. Kinarya anggen kula ngrancakaken wangunan kula amangun padepokan wonten ing Karang Kadempol. Turta malih padepokan menika mboten papan nuwun sewu sak limraing papan mboten nanging menika dados sarana kekelempakaning para kawula sak Karang Kadempol anggenipun badhe ngudhar gagasan tuwin kekelempakaning para nem-neman anggenipun badhe ngudi undhaking ilmi gayuh puwung kawruh. Mila padepokan menika mujudaken padepokan ingkang migunani tumraping para kawula sak padukan Karang Kadempol mliginipun sak negari Ngawarta. Ya pancen Bagong wis matur kaya mengkono. Lan saka pitungan ing Baladewa kabeh gayon mau becik apik lan migunani tumraping liyan. Nggih. Ning aku kuwatir yen to nganti ana walate
yang tuh nganti Kakang Semar Wani hanya empal tanging kayu jati wangi. Laus gowo seksi. Loh, seksimu sapa? Langit kelap melapatun lergin sanging risang mawe kambrum omas tu nomo sidam sekaring bau nelanggeng kulo tiwo ini pukul ngaterang sembah pangabuk di kulo kunci iya iya lombo kresno iya pukul ngaterang sembah pangabuk di kulo kunci ulun lombo lan mangertiyo sejati nopo kang dadil gayuan yang kakang budrun loyo mau sayekti becek tumraping titah emapan oneng karangka dempo kanggo papan keklumpuk aning poro kawulo ingin podo angudar gagasan sarto keklumpuk aning poro wiranung kang podo kepingin angu diundak ingilmu lan gayu pulu ing kawruk sayekti gayuan yang kakang Semar mau becek banget mulo kang songkoku hibolo diwo lanono kakang Bodrono yohan gayu wujuding pang jati wangi mapan noning astono godo maduno lamun to mengkono tantri maning kengkodo nandur sarto ingin podo ambibit kayu jati wangi koyoto Prabu Rama Wijaya ingkang wisni wargo sartane eyang eyang kita yokuhi Prabu Basu Kedhi yokunti bojo ingkang wisni wargo ulun ingkang bakal sajarwo kelawan para leluhur Mandura supaya trimo yen to Kakang Semar bakal methik panging kayu jati wangi. Ya nggih, nggih, kula ngestaken dawuh kula. Kados mundi syarat ki ora kudu kabeh syarat ki sithik wae mengko sempalane pang jati wangi ki tak tresepke ning sapa guru sing wajibe kudu ana kayu jati wangi wis sah mekaten Kakang ya nah itu lo mekaten kula ngaturaken saha sak mangke mugi sampun paripurna mung dados kewajibanipun ingkang rayi kula nyuwun pamit wangsul dhateng kayangan. Aku matur nuwun yo manik moyo inggih Kakang Semar Dawa sami. Yen pancen Kakang Semar mengko padhepokan wis dadi lan ing kono akeh para nom-noman kang padha ngudi undhae ngelmu aja nganti mbok penging yen to ana wiranom saka kawula negara Mandura yen to nyawiji lan tetunggalan manunggal supaya nggayuh undhae kawruh ning padhepokanmu kula mboten ajeng pilih-pilih saking Darawati saking Mandura saking Amarta sedaya kula sami menawi badhe ambetahaken ngangsu kawruh wonten ing padhepokan kula menika ugi mboten dados sabab menapa. Lan mugi-mugi sedaya menika saged dados srana rumaketing Ngamarta Darawati lan Mandura anggenipun tetunggalan manunggal dados sajuga. Nara prajanipun sami manunggal, kawulanipun sami manunggal, kawulanipun ngabekti kaliyan Nara Praja, Nara Prajane gatekke uriping para kawula sedaya badhe gesang tentrem ayem nirboyo nirwikoro dulgo mendak kolosir.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raditu billahi robbal alamin islami dina wa bi Muhammadin nabiyyi rasulullah. La haula wala quwwata illa billahi matin. Amma ba'du. Yang saya hormati Pak Imawan, Wakil Bupati Gunung Kidul, Pak Mukhlas Sabror, Sesepuh Muhammadiyah, dan juga sesepuh yang lain yang hadir. Kemudian juga Ketua PDM Kota Yogyakarta beserta seluruh jajarannya, teman-teman PWM beserta seluruh jajarannya, kemudian Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, serta Pak Mursid, Ketua PCM Umbularjo, beserta seluruh jajarannya, juga Ibu Kepala P4TK Dinas Kementerian Pendidikan, ya Bu, ya Kementerian Pendidikan, serta Ibu Kepala Sekolah SD Muhammadiyah Pakel, beserta seluruh guru, wali murid, serta siswa yang pada kesempatan hadir, serta seluruh pemirsa wayang yang pada kesempatan ini hadir bersama-sama kita. Sungguh berbahagia pada kesempatan malam hari ini kita bisa bersama-sama hadir di sini memperingati hari ulang tahun ke-53 SD Muhammadiyah Pakel Plus. Saya tadi nanya plusnya itu apa toh Bu? Nah, plusnya itu adalah hafalan Quran. Jadi kalau orang atau anak-anak disekolahkan di SD Muhammadiyah Pakel itu juga akan diajari hafalan Quran. Yang tadi yang membacakan yang di depan tadi hafal sudah 3 juz. Nah, di sekolah SD Muhammadiyah Pakel ini lulus minimal 2 juz sudah juga hafal. Jadi ini bagian dari keunggulan dari SD Muhammadiyah Pakel yang membedakan dengan SD-SD yang lain, sehingga begitu lulus dari sekolah ini, insya Allah anak-anak kita memasuki SMP sudah hafal minimal 2 juz. Nah, ini luar biasa, salah satu terobosan dari SD Muhammadiyah Pakel. Kemudian yang kedua, moga-moga ini juga menjadi pemicu bagi SD Muhammadiyah Pakel untuk menjadikan keunggulan di bidang budaya nanti juga menjadi pertimbangan juga, supaya nanti anak-anak juga bisa mengembangkan seni dan budaya yang bisa berkembang bersama-sama dengan pertumbuhan kepribadian anak-anak. Bapak Ibu yang saya hormati, moga-moga acara malam hari ini yang insya Allah juga menjadi barokah bagi kita semua, karena saya tadi lihat banyak bintang juga ada di atas, sehingga tidak khawatir nanti hujan juga kan, meskipun udaranya sangat panas pada kesempatan malam hari ini. Semalam Pak Dalang Seno itu juga dalang di SD, sekarang dalang di SD. Jadi Pak Seno itu sekarang dalangnya dari SD ke SD sekarang itu. Nah, lumayan karena dari Kaliurang dan sekarang di Kota Jogja. Moga-moga apa yang disampaikan nanti menjadi bagian dari pengayaan kita untuk bisa menjadikan kita semuanya semakin mencintai seni budaya kita. Saya selalu ngamati kalau biasanya Pak Seno itu streamingnya lebih dari 20.000. Nah, semalam tuh saya lihat sampai jam 2:30 itu masih ada sekitar 18.000. Saya pikir paling nanti tinggal 5.000. Ternyata sampai 18.000 masih ada. Jadi ternyata orang nonton wayang tidak hanya nunggu limbuan dan goro-goro, tapi sampai akhir. Tapi yang enggak tahu, ternyata yang nonton sudah tidur semua, jadi HP-nya yang tinggal anu juga tahu juga, saya bilang. Tapi paling tidak di akhirnya itu masih 18 ribuan. Karena setelah itu saya harus bergegas muhasabah di Masjid Al Jihad yang Pak PDM semalam tadi pagi enggak hadir soalnya kan.
Baik, saya kira begitu, makasih, kurang lebihnya mohon maaf, dan monggo Pak Seno ini di kami di Kecibahan untuk menyerahkan salah satu wayang untuk tanda dimulainya pagelaran wayang pada malam hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prastawaning Kati. Badhe kami tak kula ingkang pinici ngandharaken lampahing pahargan dhumateng dalu menika jam saking kitaling basa karana cumbuting sastra mirangin trapsila amargi kutunging serepan mugi sangga para tamu kepareng hambedhah tangguling jawa niki tampak ing samudra pangsane usikum wa nafsi wa iya bittaqwallah billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamirsani ngantos dumugi babaring lampahan. Nuwun nuwun matur nuwun.
ramyang ninggang sasongko kumenyar Kuri panggen tanpa siring kang mamas-mas muruking langit ngrat pramudita sinopi gandingan kula narbuka raning kondo ginupit langening budaya luhur mrita dya tapa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman puraning kondo linarik runtuting basa dongeng kula ngemusu rasa yen nirasaya karaos mulat sarira hang rasa wani Bruhing dina rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatin amriksani pagaran linggih purwa Surya Candra Darma Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti eksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu Sumunu sanggih bang Arko katon sumebelak kenan kiring abangis mejenar kapar bawah nari sanggih bang Basonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pujuin gunung kenemelan gendanu kasir yang raban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto migo tanwa tafis dangu selain kaulo dasi Denrar sang upaya buka garap tegal sawai anglur selur tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayani samane ana pirembagan samarwangi sangiwarga saya dangu saya inggil katon senari jagat puskaton melok dening kebat papat lor kidul wetan kulon senari jagat kang samrubut biyodo rebut tejo rebut kekuwung palandhire tatana ning madani kekunging projo ing amarto ya ing Endro Prasto ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura marmo ngubur ke 100,000 tan jangkep ketiga krana negara Amarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran singasapanto ya benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakre ing wisik Samana kineping jurang corong, kinepung gua serung. Kinarya susring peksi lawet miang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar, kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwa hanger mbuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwe roning klopo merata ndubimi subur. Pasiten mawur, sadengati nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebancingan hangerang sang langit. Linggak linggok lempeng tu yang mijil saking sendang-sendang wening tirtane ilini pinoro-poro paling niti nampi waduk bendung-bendung kinaryo hangilini sawah yang patah galaning noro kismo awagal panglaing tatanan bebasan tan ono bumi sanceng kangkang selo
Satya tinanduran tantu kang murakapitan jo badar sirat laring pasabinan Yayah Rukmi sari kang pinanggu pertiwi Patekane nunggu pelawi jengang rebuyung kegodongani Ambiat woi Nganti kaya manglung-manglung ngawit-witani Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung Satya tan kuciwo, cinawi tukulan kang maweh kesara sanding diri Ingoni ngorojo kaya piti win sangsa ngarembuko Lamun jangaglaring pangonan Lamun manci serap surya samya mulih Marang kandangi diwi-diwi Datanono carane kandang nganggukin anjing palang Labet tepi saking tindak durjono cuti Samya sayek saka kaptia karya luguring nusa bangsa tuwi negari ngamarta Wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mreh lestari run tumurun trah temerah sadya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jamna samur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sang saya sinangsaya tebing wada winada anana mung samat cinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jatining jiban Ingin pilih jita mawujud Manung galing cipto Rasa karsa hamba barakaryo Gingin berasa lagi negari ngamartun Halika semua lagi ngancik marang jaman kencono Panjang punjung pasir Pawukir loh jinawi gemah Ripah karto Toto turaharjo Dasar negara gede obore padang jagati Dur kuku setur tato Kuncarane Turto kasus remonco projo lah sinten to bau ing asto besaran ngadil projo ngamarto menangin ucap lo dosa namaning sanoto dosa raning sepuluh nomo mestani jejeluk sanoto prabu sri darmo kusumo ya prabu punto dewo ya guno talik romo ya sang ajoto satru ya sang yudhistira ya sang sodo dwija kangko Nyatalah munalim dulu pepakuning bumi yang hanggung jejegakan kau taman Risat juga lenggah, madaning dampar Orang montro-montro sipating ubodoro Daya sang iwang badoro dharma ngejawantah Binayang bayang sang yaning hapsoro hapsari Kawis tinggalan der melabar Sang yaning sowaning poro kawulo Nayoko mipapung gowo Begambir melabar Yaya samudro datan potepi Biwadatan kantun sangganing purano nganu tungguling projo ing amarto Poro kadang pandowo ing kemung jangkep lenggah Madaning datu loyo Ingga kepareng ngagelah bergagah Yayah prayit neng kewo Menikoto warnani Kadang noto satru ing jodi pati Ying nunggul pawenang Raden Haryo Werkudara Ya Broto Seno Ya Bimo Seno Ya Wijo Seno Ya Sangkusumo Yudo Ya Sangkusumo Dilogo Ya sang gondo astrat mojo Satro gagapin jokso gudek wok simbar jojo Turto kasih nungan kasek kelinangkung bebasan Dinata mendal jiro menter tinumbak bengkung sinudo kutung Milo datan mau kalamun dados beteng tetanggulan yang kewo projo yang amarto Datan kantun pasi banding parang apandowo Ingeng samun keparang lenggah Mari kelukan diuk moko konjeming bantolo Suku Janggu tekan dodo nenggih Radian Harjuno Nyeradan Janoko Ya Sang Kunti Dibasu Ya Sang Mahabau Ya Sang Kalidi Ya Dudo Keso Ya Bambang Margono Ya Sang Suparto Satrio Bagus tanpa cacat goyo Tejo pengawak tirto pamulu jenar Kaya kencono sinangling Turto kondang dadi sotaning Lelananging jagat lancuring bawono Datan kantun ing kenganjajaring jemeneng ing sang Werkudara menika to warnane Pragil Pandhawa satring sawu jajar tuwin bimira tawuraden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandikane Angudanasih pengawak menjangan ketawang ing jawian der blabar sangganing purana kasamya gantung pasisiran jejel riyel rapat pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kada mulu sibo dadak sakleng mangki kawis tinggal rawi pun oto agung ing durawati sumawon noto ing manduro dadya gurakapan ing gali noto ing amarto prabu darmo kusumo hanya nengi bendi munyo mangungkung
Kancing nobili Sanata Rasama dar pangandikan dadi kumangulu jeling pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kapur bari samur pengrat om Retenon ning pasewakan pusana
maneka warna Puspiteng udana miyang panjra sarwa rukma manik noro noro wakto Prabanyo kang so merat kenyaring teco leliwara lir kilat sisiring tatit ong wimbo kekondom reng